kulite ireng isine apik-apik nemen. Ki lanjutane video sing pertama ya guys. Ke nyong arapan buka ke isine ke bukan sing ora percaya ke isine apik nemen no, ora benyek aja tapi wis manis pokoknya ya mantep ya guys. Ke siji-siji ya pokoknya di ceki dingin gedange ben mengko ninggal motong-motong langsung dicampurna ning terigu ya guys. Oke, alhamdulillah nyong mau pasar nih pasar induk ya langsung oli pisang sing matang jadi bisa langsung digawe nek isi mangkel ya urung mateng maksudnya ya isi mentah ya akhirnya diinepna disit ya guys. Kayak ngomong-ngomong wis enggal rampung nyeki gedange langsung baik engko dipotong-potong lan dicampurna ning terigu ya guys. Pokoknya gawe pisang crispy kuwi asline gampang nemen tapi rasane kuwi ya aja ditakok namaning wong gedang digoreng engko sogi kental manis sogi keju karo mesis coba jal rasane kayak apa ya rasane ya nikmat lah ya guys. Apa maning kayak iki lagi musim udan wayahe kuwi wong pada ngemil ya, ngemil murah sehat tapi enak. Sing arepan gawe kayak pengenyongan kayak nggo cemilan dewek nang omah apa arepan nggo usaha ya monggo ditiru bae ora apa-apa ki wong gawene gampang nemen kok kur dicampur terigu tepung panir ya kabeh wong ya pasti bisa ya langkah sing ora bisa. Ke pokoknya nyong gawe disit kabehane engko nek wis rampung ya seperti biasa langsung tak sukna ning freezer disit ya guys. Jadi engko dipisah-pisah seporsi nek ana wong tuku ya nembe digoreng kayak pengenyongan tah dagang ya apa bae lah sing esi bisa keemek lan payu. Alhamdulillah ya pisang crispy ning kedene nyong ya best seller ya guys. Wong murah sih seporsi niki anu gede-gede kayak iki isine 5 guys. Regane ya kur 13.000 pokoknya ya murah meriah rasane ya dijamin ora kalah ya guys. Wong usaha ta jenenge ya sing enol disit kayak pengenyongan sing ngisor lah ora ujug-ujug langsung bisa kayak gie bisa akeh nemen dagangane menune akeh ya ora nek kayak nyong ya menune bisa nambah sitik-sitik nambah alhamdulillah dadine menune ya akeh sing jajan teh ya asline wong kuwi tok ya wong warunge nyong kuwi ora katon sing dalan dadi alhamdulillah wis duwe langganan rata-rata kuwi pada WA sing parek ya bisa dicucukna ngarep tekan omah nek sing adoh ya dikirim lewat gosen matur